Sambil yang dikulau. Tak paringi dongo purun. Tapi angger setiap saat kudu diwaca lho. Kulo wani jamin utange mesti lunas. Kulo wani jamin utange mesti lunas. Tapi ini diwaca terus ya. Nggih. Kali usah isah diwaca unggah-unggah, diwaca nyuci montore, diwaca ngene ngepel omah diwaca, mlaku diwaca ora apa-apa. Dungane gampang dilagokke. Aku nyaur alon alon mergo sadar aku sapa mong BRI sing iso disambati. Sambat karo wadhe wati ra diparingi. Sambat dulure ada kanca CS kontrol dicilehi ora metu iki lho. Akhire koperasi. Aduh, aku ngangsur. Alon, alon. Aku harus layar lunas. Gustopo mong BRI sing iso disambati. Iki sing utang nyanyine banter tak donge cepet lunas. Ayo, aku nyaur. Alon, alon. Sadar. Sing iso disambati cocok itu ngapik ini aku ngansur on on sing iso disambati gue yang BNI ya BNI yang mandiri ya mandiri koperasi ya koperasi utamu nih kalau rentet jadi jumadi ya jumadi. Oi, oi, oi.